Sir
Yo. Iya. Oi. Bos. Iya. Lo. Ais. Yo. Panggilan kepada Anies Gano. Si Semoga. Andes. Boyokan alah rung boyokan alah. Pemuda jompo ini. Ya. Ya ya. Ha ya. Ya ya. Ha bojo loro abang biru klambine abang rambutnya biru iya ya lo pada dene iki boyoke sempal lah kok ukur-ukur bokong barang ya ya Ya. Yup. Untune pidel. Oh aman. Tak kira nek untune sing pidel. Pesugiane. Iya. Salim, walah jan nganti kaya Syekh Andes. Iya. Iya. Yos. Ya.
Yo Os. Inilah fashion show dari Purworejo. Peserta nomor 2 dengan busana ala-ala ala katir-tir. Sesi. Ya. Oh ya, ha oh ya oh. Enuk ya, kandhane enuk kok ngeyel ya. Pokoke nek wayahe Andes karo Komet nyambut gawe ya kene wayahe seren. Assalamualaikum, selamat sore Mas Andes. Heeh, nggone Mas Ringgo iki cendik dadi ratakan kono. Hah? Cendik kok? Ayo. Nggih. Selamat malam, Bu. Selamat sore. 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 Selamat makan menikmati ayam genis. Hati-hati lho, Bos. Bar mangan kuwi semabur sayap to kuwi. Heeh. Umpama tanganku dadi suwiwi. Bener. Tak tugeli tak goreng dadi kentaki. Bener. Ya, tuku ning Darmali 3.000 le siji. Dipangan jan mareki. Luar biasa. Tepuk tangan buat Andes. Ono es teh gandul-gandul ning kon sapa? Ibu guyu, adik mlongo kelek. Ayo kowe njaluk BO siji kae. Alhamdulillah wis urung-urung wis les 10.000 wis. Ayo laris. Kok iya. Semuanya siap. Ngobrol ya. Bro. Sabrak. Luruskan barisan. Loro. Maju loro. Maju. Ganjil kok loro. Ganjil. Lu. Loro. Kowe kono. Nah. Ayo. Alah. Wis rupa kaya manuk petul. Iya. Pedange garet. Ayo, ki pangan opo to ki? Sik met. Pedange ngene, ngene pedange. Kene, iki kok kene. Ora iso tak idoni. Ayo. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua. Kose dari kami semua. Kedatangan ibu dan bapak. Bergembira kami semua pada siang yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Nah, ini menurut sempritane. Ayo. Musik. Anak wong tani ayo padha lunga ngaji. Aja wirawiri turune senenge ngaji. Lunane wong santri, anake wong santri ayo lunga ngaji. Anake pai ayo padha doseka. Aja main moto godang kaki atusa. Anake itu boleh nak joget met kaya ne. Ya jal kowe kene. Ayo. Kene. Mampu metis kuwi. Gabung. Mampu metis. Oh sandalnya pawang iki lho. Selulut. Hei. Ayo lho. Hop.
Adekku yang ku sayangi, apa yang kau tangisi? Mari kita bersama menyanyi lagu yang menarik hati. Soleram, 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 ada yang manis, ada yang manis, jangan dicium, sayang kalau dicium merah bibirnya. Soleram, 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 ada yang manis, ada yang manis, jangan dicium, jangan dicium merah bibirnya. Ngene iki rasane berjoget kok kon nyanyi. Ambane Senin Kemis. Sih tak Jadi, ikut. Jadi, no. Ayo, sampai kaya dewe met satu-satu. Oke, terima kasih. Dan pawang kira tau adus po ya. Napa de? Wah, ambune kecut e. Kandhane kok iki. Metis tak urwi. Napa? Iki nek sikil wis tuwa ngene iki. Lha napa? Semplak-semplak. Dadi landhep ya. Yo. Ayo. Salto-salto narak do nyawer alhamdulillah. Ora apa-apa. Wis ora jaluk ya. Wis tak naik yo. Heeh. Iki duit. Iki. Ayo, jo. Yo. Ayo palangi. Mambure mason. Yo, sawere. Tepuk tangan untuk Komeng. Yo. Matur nuwun. Berkah barokah ingkang sampun paring kepingah. Amin. Alon des, remuk. Oh, ngopo iki? Nah, kandhane kok. Ra iso metu. Baleni. Ngopo, Des? Arwae. Mlebu irung. Lah biasane mbok lebokke kok. Iki mlebu dhewe malah bingung. Ha iki. Iso ora? Metu rung?
Wis metu urung? Ayo to, ayo to, ayo to. Mas Andes. Iya. Hati-hati ya, matur nuwun. Terima kasih. Berkah barokah. Ya. Hara. Pas olahraga muda. Sama gitu.
swarga nelongso nanging kudu tak terima sikap anak sing rusak omahe ora ono sing njaluk ya anak sing rusak omahe anak sing rusak omahe sokok pena makasih inti tilangi rumiyin saderengipun dilajengaken sumangga 3, 2, 1 Sekenaran Indonesia yo Agus
Oh ya. E o e o e o e o e o e o. E o e. Tak sambut nganti tekan noyot oyote ben gampang anggonku ilang tresnamu sing tuwon ning atiku dadi siji koyot jero ati. Ingin lawesi angele koyo ngene
hatiku ada yang kau tahu. Rembulan kang sumbenan nyekseni tresno kang luhur aku otoyo wong sira sayangku otoyo wong sira sayangku. Ayo cok, ayo cok, ayo cok. Yang mana, yang mana, yang mana yo? Gondor. Ya. Oh. Raden Janaka dasar bagus Gamara nyata Raden Janaka dasar bagus Gamara nyata dasar sakti dasar sakti mantra guna kabar hati jadi yang dewa mareng asino sampun tangu sampun tangu sampun tangu adipun negeri kita tanah air Indonesia. Yo, Jarot, aku dadi Mas Nana, tambah niki
aja kuwi. Iki tambani. Iki nek ditambani. Iki lho, Mas. Kae. Dene. Ayo. Kleru iki nek nambani kuwi.